Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun. Oh nggih, semertane to saya kata. Wah iya dong. Wago mentangan ki jan. Jos. Jos kepiye? Wah, saya urukun. Ngono. Heeh. Wah iki mapane ngendi to, Gong? Iki mapane Dukuh Mentangan, Desa Mentangan, Kecamatan Wonosari, Kabupaten Klaten. Oh ngono. Acarane apa? Iki ya syukuran tahunan. Apa meneh? Iki ya pagelarane wayang kulit syukuran setiap tahun. Karena apa ya? Menyongsong untuk melestarikan budaya Jawa yang adiluhung. Oh, iya. Tidak hanya itu juga Dewi iki ya nek kene iki sowan ana bentangan. Wah ngempek eyong. Napak tilas suwargi bapak. Suwargi anu widodo. Wah. Nek go rembukan Pak iki wah hawane go ndrebes wili kok. Ya Pak sing tak sayang kan. Wah dan. Ah Gusti Allah ki ya wis takdir. Arep piye meneh. Ya wis. Ya dari mlakune. Ya dhewe iki ya sebagai putrane ya anu nguri-nguri kabudayaan Betawi. Iya, ning ya alhamdulillah. Sing nyungkuyung ku ya akeh. Sapa? Terutama Mas Garing Tralala. Ngono. Biyen ki aku nek nabuh ning melu dalang-dalang kae iki nek kepanggih Mas Garing Tralala ki. Le kapan wayangan? So tak apa jenenge tak dageli. Sak bayar-bayarane. Oh nggih. Sendika dawuh. Wah, tadi iki lho dagelan ngendikan ngoten iki. Wah. Nek ngoten niku wis ora tanggep Mas, bapakku. Mergo ya anak yatim. Sapa wae nek sing tak celuk Pak. Kuwi ya bapakku. Ora guru mergo kuwi ya Mas Bopo Roger, ya bapakku sing ngger tak dhewe ning kene lho. Iya, matur nuwun banget. Iya no. Ya alhamdulillah. Ya saka Gusti Allah ki ya isih para warga isih kemutan kelingan ora dhewe. Iya.